Gusik-gusik cahaya. Monggo Mas Gading. Aku tak benakke jarik dhisik. Walah, jarike napa suwek to, Mas? Sebab aku arep nembang ora mungkin aku benakke gendeng. Ora usah tolah-toleh kok kecuwes malah. Iya. Mas Gading, selamat malam Mas Gading. Kamu kok jauh-jauh dari aku kenapa? Ya sini. Oh ya deket ngene lah. Mbok rasa statue. Oh ya, statue iki piye to iki Mas? Statue ki apa, Statue ki Setelan cuek malu-malu. Wow, tapi lan ya ora dong statue. Statue, setelan cuek malu-malu. Ngono kae. Kok apa lek Lho aku cah milenial ya. Wah. Milenial kedaluwarsa. Padahal itu Gen Z banget Mas. Loh, Mau piye to iki? ngono? Hus cangkeme ora. Oh. Mas Gading gimana Pripun? kabarnya Mas Gading? Baik. Baik. Iya, Kamu baik. nggak kangen aku? Kita tuh udah lama nggak bertemu loh Mas. Nah, Loh, Ya kan? tadi malam Ayo Tadi kok malam capek, etok-etok, kok capek iki etok-etok, kan kita kan bertemu baru 2 hari Oh, iya. ini. Habis itu kan kita LDR lagi. waduh, iya. Aduh. Riz ah. Napa to, Pak? Kowe kepengin ora rasa? Putusnya. Kowe nek ndelok ngono kuwi kowe mbayangke biyen dek enom ora rasa? Mbayangke ya. Ya bahagia ngono ki apa ora? Ora ya. Padha aku. Ha iya. Pripun, Om? Pripun? Aku mbiyen rabi ki mergo ditangkep Hansip kok. Ya. Arep bahagia piye kok. Nah ya ora apa-apa pancen Iki kan apa niki, Om? Kan apa? Sulapan. Oh. Kon Mas nembang, kon Gading. bawa Idam Sari. Pamundutannya dari ibunya tadi. Ibu Retno. Sudah disawer loh Mas. Ibu Retno Parisi. Nggih. Heeh. Nek bawa dereng saged. Ya nek urung iso salto. Salto merono, Pak. Mengko bar limbuhan tenang bae, bar limbuhan kuwi engko mrene. Nah enak banget nah itu. Ha iya to aja kemrungsung santai. Santai aku wong santai kok. Ha iya. Aku Ya seneng nek pomo kalau- urung iso nyeroyo Mas sapa? Mas Roni sapa jenenge? Mas Brian apa Mas apa? nggih. Apa njaluk catatan Mas Brian? Apa lintang kuwi ya nak ya? Sing Nggih, bawa ya. mangga akan mawon. Ya, sing bawa lintang ku sing nalikan iki ngono kowe. Idam Sari apa to? Idam Sari ndawah statue. Ketoke. Ndawah. Pondok Om, kok statue mawon Ha jenengan. iya. Apik lagu iki sakjane. Wis arep tak garap. Tak garap dhewe ya. Gayamu belum kowe ora ngerti aku nek garap lagu. Anak mung kesuwane lewat. Iya. Status itu tak garap selendro patete menyuruh. Iya. Main-main. Ayo tang. Nggih. Monggo, Mbak. Mbok kok mbak to nyeluk mbok Dek, Dek. Lah lah iya ta, tapi Keterucut, kata niku lek teng WA benten malih lho Pak Dalan. Dek lintangi nyeluk aku wis lho. Nah, Jadi Lho berarti kan kuwi wis sinyal-sinyal menuju. oh, Aku iso ora penak ya ngono kuwi. Iya. Ini ya ora apa-apa le. Iya, tak pengestoni. Iya. Wah, gedhe cengelmu ora. Kuwi kok aja tok sebar-sebarke ya. Oh iya. Aja. Oh, kowe macem-macem ora. Mboten, Ding. Ya. Ya tang, kowe Enggak. aja ngrungokke cangkeme dolop-dolop. Biasa dereng suntik. wah, dereng santai. Wong suntik. Terna santai ya Mas. Ayo, kuwi ki wong loro nek megah suntik ngono kae lho. Iya. Ayo tang, anggere kowe gak bawa ngono kowe do meneng. Dawang bagus. Iya sinyal ini. Iya. Wong bagus, madhep rene. Oh iya, tak madhep kono aku. Bapa janing ati
Padha zaman aku biyen ketemu pertama kali karo Bu. Pripun? Kepanggih kalih sinten? Ya karo ibu negara. Kaya ini wong nandang asmara. Ayo. Menawa sik to, Pak. Ayo. Ket mau ki ora iso meneng lho, Mas. Om Iya. Gatot ki piye? Kuwi mulane mau takon mapane nggon cedak son ra gelem. Lah ten apa? Takon goleki kabel mlicet disetrum. Iki wis aja tok gagas, iki soalé wis dol. Cara dene sekrup iki wis dol. Ah iya. Apa wakku dewi Ya ditanggapi nek ngono kuwi lintang ditanggapi apa tenan Cahayu. Apa tenan cai? Nah, inggih Kang Mas Nah, ngono lho. saestu kula tresna kaliyan panjenengan. Iya. kok ming tok ku ya. Lah. Urung ya terus. Terus ya. Aku diajar. Do dewa jawata walas sono mring Mami. Wah, iso enak. Ah, ya iso to ya. Ya, ayo Mas Gading. Kula. Nah, ayo Ya. apa Gatot. Gatot yang ambekan bliru kok kono mbang. Ayo Besok- Mas Gading. Ayo Mas Gading lho. Iya. Ayo Aja Mas ngerti aku. Gading. Kita Nendi. ke mana ya? Kita nanti Melaku-melaku jalan-jalan rono. ya Mas. Iya. Yo. Nyandi ayo medon ya Asal Mas. Pun nggih, Om. Su. Mah do nanti gue ki. Piye to? Kita asal jangan ke Parangkusumo. Iya. Gue iki malah ngajari loh neng Parangkusumo ki nenepi golek wangsit. Iya. Wah. Kaya Om. Heeh, aku mbiyen ya sok rono anu Wah. golek wangsit. Besok aku dijaki. Heh? Besok dijaki. Oh, sesuk kowe ngerti dhewe ora usah karo aku rak menyang dhewe. Nah nono besok kapan? Yuk. Besok kapan Katakan. katakan Ya. Jejer madep terus ke rene, Mas, Mas. terus ke Mas, terus ke Oh, iya, Mas, iya. Mas neh. Terus ke Dek. Oh. Nah, Jejer lan wong bagus. Itu diteri. Napa Mas? Enak. Ya Allah. Bintang tamu ini tambah. Moga mriki Mas wajah. iya. Pun boten sarepot-repot. Jan. Bintang tamune munggah langsung anu apa jenenge? Anu kuwi pelarut-larutan penyegar cap Nggih. badak orang Larutan hati-hati. penyegar badak. Ayo kowe nek ora ngoleh ngombe ra hati-hati sok malang neng telak malah. Nyantol nggih, Pak. Yuk. Umpama nonah kuda Umpamakno nah kuda tanpa prau sasat dara ing papatri. Dintek iki, Ding. Nyidam sari
Ayo bareng Mas. Ya bareng. Ngidam sari as Angel nek bareng iki. Angel nek bareng. Ayo ming kulino kowe. Biasane iki aku meneng bae. Ayo. Sesuk nek kaya ngono kuwi tekon Om. Oh iya. Tak ajari. Tekon. Ayo. Kowe bangsa sing ngono-ngono kuwi takono karo. Iya. Langsung nggih Om niki. Langsung ayo. Nggih. Nano. Ari kok arep menggok ora rating. Lah niku mau meh nyerempet ngoten Nah, lho. iya. Untung kowe ken sopire sadar. Iya. Ngidam Sari arep dadi yen ning Tawang. Iya. Serasi ya no. Iya. Oh, iku piye to? Sik iki sugeng dalu Pak Dalang niki Mas Fatah Nobar niki tidak bisa merapat. Oh ya. Salam budaya. Ugi salam kagem Mbak Lintang dari Wonosari. Nggih, siap. Terima Nyuwun kasih. gending kutut manggung dari penggemar Pak Catur Kuncoro. Nggih, kutut manggung. Kok goro-goro nggih. Ya dipacut kena. Nano. Nggih, Pun oh. nggih pemandutan Nggih. saking Mbah Miko Semin Gunung Kidul sampun Pawon dipun. nggih ugi wonten pamundutan malih Om. Ayo sing lumantar pria Wah, kuwi. Dari- kowe ya. Nggih, dari Danar Mandiri. Sleman. Minta lagu Mogo Nyawiji Mbak Lintang duet dengan Mas Gading. Iya. Sudah disawer Om. Weh. 300.000. Wah, lumayan. Nggih, terima kasih. Iya. Dari Mas Dinar. Mas nopo Mbak niki nggih? Mas apa? Mas nopo Mbak? Nggih. Iya. Apa lagune? Mogo Nyawiji. Oh iya. Muga nyawiji. Nggih. Nah, niku muga nyawiji ning pripun? Ayo. Kanca-kanca. Pripun? Kanca-kanca niki. Iya. Wah, lek ra ngono ya dhewe nyanyi dhewe no, Mas. Lho, Iya no. kepiye? Nyanyi dhewe kepiye? Nyanyi dhewe. Ya nyanyi ki aja dhewe. Aja dhewe. Lah pripun? Nyanyi ki nek nek ngejak kanca ora gayeng ngono. Iya, engko sing ngilingi sapa engko nek ora ngejak kanca. Sing bayari sapa? Kok yo sing ngilingi sapa ora. Ayo lek kaya sing ngedrop ajarane bosok. Ora apa-apa, ayo kaya ngono kuwi. Pripun iki, Om? Ayo apa nek apa gimana muga nyawiji? Nggih. Kanca-kanca durung latihan. Ayo dijoli. Dijoli. Lajenge napa? Ayo dijoli sing kira-kira lagu niki sesuai temanya Apa? dengan muga nyawi apa jenenge nyawiji. Nyawiji. Iya, nyawiji kok ya wong ya lambeku ki sok embuh karang. Panjenengan mengke kula kandhane ayah lho, Om. Sapa? Ayah. Ayah sapa? Ayah kula no. Ayahmu sing ndi? Lah niku ingkang ngripta ayah. Oh, mau sing salaman karo aku mau. Oh nggih no, nggih. Derek titip. Oh nggih. aku. Derek titip. Pinten dinten Pak aku ya ngono. Derek titip lintang. Aja gelem nek ning. Lah napa, Mas? Aja gelem. Ora aku ya wis ora. Nggih, Aku wis sapa melu sampeyan ya? Ayo. ommu ki wis Ngopo ngono kuwi ngopo, Om? Napa ta, Om? Ngono kuwi ngopo, Om? ya aku wis manembah ora macem. Ha iya, wis ora werna-wernamu ki wis. Kowe nek nang omah ngono aku saiki wis ngono. Pecis sarjadah, Heeh. tasbih. Lho ngopo? Bah. Kuwi? Lah kok ngoten? Ayo aku sok. Nggih napa? Ayo ora mesti. Oh. Ayo dienggo sembayang kok ya. Oh. Oh lagi. Iya. Ya sak nggo genduren sok tahlilan. Wah iya. Nggih. Ora ya. Apa dijeli apa nak? Kadung tresno. Nah, kuwi ya. Nggih. Apik tenan kuwi. Nah, Aduh. Kadung tresno ya, iya Mas. tenan. Iki ceritane kan aku kadung tresno karo sampean. Nah. Sampeyan Ora aku iki- saiki tak tekon tang lintang karo kowe Pripun? Dik. Iki
sekarang itu kan zamannya zaman konten gitu Iya. kan. Iki mumpung disaksikan, disekseni karo warga masyarakat Pucung. Nggih. Aslinya itu hubungan kalian tuh sekedar konten atau tenan? Wah, Wih. piye iki Mas? Loh. Nah, iki pertanyaan. Iki piye Tekon. Mas? Wah. Bah, jane iki- Remehake. Kok ora ngremehake iki aku mau untuk pesanan saka warga. Oh. Niku asline konten apa saestu to Pak Dal? Ya mengke kula takokke. Oh. Nah. Aslinya piye Mas? Piye? Piye? Ya. Loh, Ngomongi wae, wah. Belum tahu we. Iya. aslinya nggih ngoten niku. Nek iki lho. mesti ngapusi nek karo aku. Kowe bae. Kula mboten, kula Rodok jujur rene. niki, Pak. Hah? Konten apa tenan? Saestu. Tenan tot. Saestu tapi Mas Gading sing mboten saestu. Saestu. Ya masa. Loh, kok aku? Oh, Pak Gatot e. Iya, nek saestu nyuwun pangestu karo Gusti Yuda. Injih, nyuwun tambahipun pangestu Nyuwun pangestu, nggih Gusti. Gusti Yuda. Nyuwun pangestu, Gading nyuwun pangestu Gusti Yuda. Wis. Ayo, ngutus sesuk. Alah titip aku nang Sesuk mau. tak terke sowan Gusti Oh, Yuda ben diajari cara-carane. Cara-cara opone? Cara-cara napa? Kowe ki ngono dadak tekon kok ya. Kuwi kudu jelas. Ayo kowe ben sing rinci. Gusti dhewe sing ngendika. Oh, nggih. Cara-cara mencintai satu sama lain. Nah, cara-cara saling menyayangi, Oh. saling mengerti. Wah, ayantil kowe ngomong. Saling mengerti ngono kuwi. Ya paling ora kaya iya. Ya, apa ki mau kadung tresno? Kadung tresno. Nananino. Buka celang nggih menika. Ha, bar iki terus fragmen. Nah, iki mau soalnya no pamundutan saka panitia fragmen. Roro Jonggrang karo Bandung Lautan Api. Ah, nggih. Ya. Ya. Duduk, duduk, duduk. Nuwun para biyarsa. Dalu menika pasugatan ketoprak Mataram disungsum saking PT Gelap Sayuta. Dalu menika badhe ngaturaken cariyos Roro Jonggrang Bandung Bondowoso. Dini ingin nindakaken Roro Jonggrang kanindakaken dening Ni Mas Ayu Lintang Kayu. Dini Bandung Lautan Asmara tindakaken dening Ki Gading Pawukir. Semoga sugeng midhangetaken. Tok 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 tok. Oh, saiki to. Sok Rebo. Oh. Saiki no, Mas. Iya. Ya, kok capek kowe seneng karo Jonggrang. Jonggrang ayu banget soalnya. Iki baru bedah negara mboten? Kayak ngene lho, Eh? Mas. Baru bedah negara mboten? Dedel apa piye kok bedah? Hah? Sing Bedah kula bedah napa, Om? ora aku sing bedah negara ngendi? Ha manut. Iki sesuk ya koclok cah iki semua. Ya wis sak karepmu lah waton atimu seneng wae lah. Yo. Sakarepku. Ya ya. Ya negarane bedah. Terus kowe nganu bar bedah negara to kowe? Ketoke. Iya. Terus kowe weruh si ana Cahayu ki mau takoni. Nah, Nah, Bandung ki ya miyayeni Oh, iya. gagah kok ngundang Jonggrang kok. Iya. ro biasane nang omah ya meng ngono kuwi. Oh iya ta, ngono meng. Nih, ning ngono kuwi ya. Nih njuk nih, ning ngono kuwi. Iya. Iya. Dalah. Takoni jenenge sapa? Oh, Apa wis ngerti? Wis kenal urung? iki sapa iki? Nah, Pripun Kang Mas? Kok kowe iki sapa? Loh, Ora lah, aku iki durung tepung karo kowe. lha piye to Kang Mas? Lho. Iki wis kenal apa urung citane? Durung. Durung Wis, toh? Wis. sampean ki musuhku. Oh, kowe iki wis ngerti jenenge nek urung tau weruh wonge. Nah, Oh, iya. Ceritane. Piye? Jonggrang. Apa Bandung?
Rokokmu apa? Sing tenan Mas. Oh ya. Ya tenan. Jonggrang ki ora udut. Ora udut to. Wong jonggrang cantike kaya ngene iki lho piye to kok ngerokok. Jonggrang ki nge-vape. Malah nge-vape ora. Ayo, jonggrang. Ayo. Aku ki kok ngambek lho lek gandang dicelok ki Mas. Oh ya gondrang, gondrang. Jonggrang. Jonggrang. Apa Bandung? Ngene yo. Saiki kowe wis dadi putri boyongan. Iya. Yo melu yo. Nyandi. Tak boyong ning negaraku. Omah aku Bandung. Ora sik kowe biasane duwe emban-embanmu nendi? Mbanku nyandi ya. Mban jenengan ngono kula Mban. Mban ewang ngono aku Mban. Iya. Ngapa? Mban kok malah kaya mbok-mbokan gorila. Lah kok emban kok kuwi gentho e. Ayo. Ayo, njaluk tulung karo Mban. Mbane sing ndi ya Mas ya? Mbak Orisa ya, Mbak Orisa. Ah, Mbak Orisa. Mbak Orisa ya, Mbak. Mesakne lek ngano. Iya, kok capek si sapa jonggrang kuwi diuyak-uyak karo Bandung. Iya. Iya. Yo. Mbak ewang ngono aku. Baleni meneh kowe iki. Baleni meneh. Ora. Pripun Darayu? Iki lho Bandung. Bandung? Bandung pripun Darayu? Bandung ngarepe ngejak aku. Ngejak ten pundi? Lah jenengan purut kersa mboten? Omah aku, Ban. Lah mergane napa? Lah dhek wis mateni masku lho, Ban. Dadine jenengan mboten tresno? Mboten, kula mboten tresno, Ban. Ewangan aku, Ban. Kepiye? Nyun pangapunten. Iya, kepiye? Gusti putri kula menika mboten purun dados garwa panjenengan. Oh, nek ngono kowe wae aku ya ora masalah. Mboten ampun. Sik. Hop. Apa meneh to, Om? Bandung kok geleman iki lho. Ampun, kula menika pun sepuh. Oh. Nggih. Nyun pangapunten nggih. Oh iya wis. Darayu kula mboten purun. Wis ora iso. Gelem ora gelem kudu tak boyong ning negaraku. Nek panjenengan ajeng boyong Dara putri kula nggih adepi kula riyen. Lho, iki Ya ayo. Kena dinggo. Cakilan. Orisa dadi cakil. Iya. Ya ora perang no Mban kuwi ora perang. Kowe sumingkira. Nah, sumingkira. Sumingkir. Mboten. Kayak idit. Sumingkir. Kayak idit nek Pak sumingkir. Mboten kula ajeng mboten sumingkir. Deh. Wangon aku ya Mban ya. Wangon aku ya Mban. Sumingkir. Aja sampai Bandung rene ya Mban. Nggih, Ndara Putri. Yo. Sumingkir. Napa niku? Gedang. Arep iki apa sing sijine? Niku ki kathah, nanging namung cilik-cilik. Ah, wah mbane ra marem nek ngono. Paling ora gedang gendruwo. Dara Putri pripun Dara? Aku ora tresna karo Bandung, Ban. Aku emah. Dara kula mboten tresna. Kudu tresno. Pripun? Ora iso, Ban. Aku emah, aku ora tresna karo Bandung, Ban. Ya, Bandung yuk menawarkan. Piye carane ben kowe iso tresna karo aku? Kedap Dara Putri. Nyun pangapunten nggih. Dara kula mboten kersa. Oh, ora gelem. Mboten. Ya wis. Bandung kok Ora. putus asa. Kepiye carane ben kowe gelem karo aku? Kowe iki wah nutupi. Ayo. Sumingkir. Mboten kula mboten ajeng Sumingkir. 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 Mban, aku kok mbok tinggal ki piye to, Mban?
Kuwi mergo mbane diancam terus sing genter ki mau lho. Sumingkir apa plotrokke ngono marah ya kacau. Wah Pak Parjai meden-meden. Mun ana tontonan flora dan fauna ku iya. Jograng. Apa Bandung? Kepiye carane ben kowe gelem tak boyong ning negara? Nah, Kowe tresno temenan karo aku. Wah. Iya. Tresno temenanan. Yen meng Ndara, apa Mbak? Wae Ndara, napa niku panjenengan nyuwun bebono? Oh, ngono Mbak. Ben supaya Bandung emoh karo aku. Heeh, ben mboten sida kalih jenengan. Ben ora sida ngono ya, Mbak. Nggih. Ya wis. Lek kowe tresno temenan karo aku, Bang. sik. Like sapa? Ya Allah, ya Allah. Like sapa? Jonggrang kok lik. Like sapa? Lek kowe tresna mbek aku Pripan? nek pancen kowe ngono kok lik. Nek pancen kowe tresno karo aku. Iya, Bandung. kepiye? Kowe njaluk bebono Aku apa? njaluk bebono. Apa bebonomu? Apa sirah yoga cacah 100? Atos iki. Aku njaluk anak cacahe 1000, Bang. Apa? Anak cacah 1000? Ya. Apa anak Ndara? Lah napa? Candi. Oh, candi. Iya. Candi. Aku njaluk candi Oh, cacahe 1000, candi. Bandung. Iya. Iso apa ora? Iso. Ning sewengi kudu dadi ya, Bandung. Iso. Aku kuwi apa-apa iso. Sing ora iso ming nyaur utang. Ya kuwi. Saiki apa sesuk? Saiki Bandung sewengi kudu dadi. Ya, enten ana kono. Ya. Duduk. Ndara ayu. Piye, Mbak? Iki kudu golek cara Ndara. Iya. Ben Bandung ki ora iso nglaksanake apa pan. Panjenengan ingkang apa mau? Aku njaluk bebono, Mbak. Njaluk Bandung boten saged nglaksanani. Nggih. Piye carane ya? Anu Ndara, Piye iki, Mbak? Mbak, selak esuk iki kok, kargo Mbak. kene gek digugah wae Ndara. Ah, piye iki, Mbak? Ban piye iki? Aku kudu ndelik ning endi iki, Mbak? Kajenge Bandung boten sida rampung nek gawe candi Aku Ndara. wedi, Mbak. Ayo digugah Ndara. Ayo. Pitik-pitik ayo digugah. Ayo nanti iki pitik. Jejak lesem Ndara. Bandung, waktumu wis entek. Apa kowe wis iso gaene candi aku cacahe 1000? Wis candi cacah wis tak gawe. Endi? Ha, mbuh. Iki coba hitungan dhisik. 1 loro 3 1000 50 100 200 kalih 12 Lho, 15 30 Malah kaya ting-ting Lombok iki piye to? Iki cacahe kabeh ana 90 kurang siji Bandung. kurang siji. Coba diitung meneh. Pisan meneh. Diitung meneh. Ilustrasi. 100 200 300 400 500 kurang siji Bandung. Kurang siji. Woi, sing ganti genepe. Pun ngaten mawon ben dadi Nuwun patung. para pamirsa, lakon Bandung Buntu sampun paripurna. Kalajengaken lagu Roro Jonggrang. Iya. Ya, patungnya nyanyi juan. Niki pun dadi patung Dadi patung kan tok kutuk to. Oh, Tok kutuk mergo tak gawane Bali ya, Om. Tak gawane mulih. Mengko ben nembang sik. Oh iya. Mau sing bapakne wis titip aku ora macem-macem.
Iya. Ayo patung Roro Jonggrang. Kuwi nembangmu Roro Jonggrang. Patung Roro Jonggrang. Lho, patunge mburi ana remute kok niku. Iso nembang mawon. Kowe nembang ya patung Roro Jonggrang. Heeh. Tak untir potensione kik ngerak njuk muni kok. Kok sik nganggo remote. Iya, di remote. Iya. Wis. Iya. Ora iso iki. Ora iso lek ora dicium Mas Gading. Waduh. Aku njaluk di peluk Mas Gading wis. Iya, iya. Tombole iki bangane ra iso nembang ya nek wah nek aku ya ngono kuwi. Cah lanang kok. Patung Jonggrang. Nah, kuwi nembang. Lho, langsung dadi. Langsung mari le dadi patung. Brian. Sesuk aja nyabun lho, Bri. Ayo. Ya. Iya, wah jan kaya ngono kok ya. Ya, syukur. Berarti wis dipeluk. Nggih, sampun. Wis iso nembang. Saged. Pun semangat iki kula. Iya, alhamdulillah bisa gelem nembang. Ya, nyuwun karo kanca karo mbah-simbah warga laras. Anjing. Simbah-simbah. Wis tuwa-tuwa, asline tuwa-tuwa mek ora gelem tuwa. Terutama sing gampang aja wis tuwa banget. Walah, pila to, Om? Ayo, Mbah Silikon, sapa jenenge Solikin? Iya. Iya. Roro Jonggrang. Lagune judule Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Iya. Ayo nyuwun karo Mas. Monggo Mas pengendang. Yo, Mas. Wah, luar biasa. Nggih. Ya, nak nduk lintang karo. Nggih, Om. Ya sawetara kowe bali mapan lungguh ya nak ya. Nggih, matur sembah nuwun. Ora krasa jebul wis jam 1. Iya. Heeh ya Mak ya. Jam 1 ya. Iki kok ben critane diteruske karo anakku lanang, Gading Pawukir. Iya, heeh. Ngono. Mengko terus. Nah. Ayo Le, Gading, kene deh, munggah kene cah bagus. Enjing bidal gumuruh saking jroning waja angkung ingkang pala kaswabra busananira lir surya dalira saka ing janidi harasa madangi jagat tumungop paning sapuja ing wukir
marobak bang sumerat keneng soroting surya mega lan gunung kang kabyarasa swaranipun
samudra sumbar keterlindu bumi kunjing waludo kuntur ketuk Perembahan ngantos sumengklung anggen kula nengga wonten sak jawane pagelaran negari Ngastina nyrantos paduka lajeng wong wirapun Dasaludra wadung dawuh Perembahan ngene ya Ngger Nak Prabu Dasaludra ketoke ya mau ning kon balungan lakon Dasaludra kok nggih leres aku entuk dawuhe Prabu Duryudana nggih ingkang sarasipun pripun kose ta sabar aku ki ya wis tuwa nganggo ambekan barang ora iso cepet-cepet lek omongan ora iso kaya kowe nggih nyuwun kapunten ora dadi ngopo dadi dawuhe Prabu Duryudana ki aduh dawuhe Prabu Duryudana ngene dadi Prabu Duryudana ki kepengin kadunungan wahyu katentreman neng nggih nanging napa wahyu nembe lunga napa ngidul kalih bojone ora kudu ngelangi sing dadi kandhang wahyu niku kados pundi menapa wahyu dikandhang ya nyok nek ngeyel nyok dikandhang karo bojone mboten lajeng pripun dene kandhange kuwi para Pandhawa para Pandhawa lajeng keparengipun mula aku ngawe karo kowe kabeh prajurit mungkinen ngluruk negara Ngamarta nek iso Ngamarta di apa jenenge digawe Karangabang para Pandhawa dipateni kabeh para Pandhawa dipateni aja nganti ana sing sisa anak-anak Pandhawa turun-turun nek perlu putune sing wis duwe putu kabeh kudu dipateni nggih ngesoaken dawuh lajeng bidal kula benjang punapa ketang colok lintang sambung ngopor obor ketang colok lintang sambung obor budal dina iki nggih ngesoaken dawuh nyuwun pamit nyuwun tawahi pangestu Peneban wane solae budal lewat tropesa kalero kaleran biro putangeran ngomong-ngomong alokor anggondo pacin setan priprayangan tetap bentuk kakimpul sadane rekam simbol anak dolang
Apa wis? Kok dadi cilik? Sik. Ya. Wah. nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Narangkono magawe klarira wang oh adalah lagi aku tekan tapel atas negara Ngamarta kedadak ana satriya ingkang nyegat kelawan lakuku sak prajurit sak rombongan dicegat sawa aku ya lagi ngrundani negara Ngamarta lah kok rantak-rantak barisane mbuh wis ka negara ngendi terus iki ya prajurite sapa aku ya ora ngerti kok iso tekan kene kowe yo aku diutus karo sesembahanku Kinen ngluruk negara Ngamarta dadi Ngamarta dadi Karangabang bakal mateni para Pandhawa sak anak-anake sak putune kabeh ngerti ya aku ki anak Pandhawa
Aku anake Bapak Werkudara. Loh, kowe kuwi isih getih Pandhawa? Ya isih anake kok. Walah, keparat. Ayo kowe gelem sumingkir apa ora? Nek ora gelem sumingkir, arep ngopo nek ora gelem sumingkir? Bakal tak tugel gulumu, tugeleng to nek iso. Kowe barang gelem lunga apa ora? Gelem bali nang negaramu apa ora? Ora gelem bali tak tendiang aja. Apa jenenge? Duh lali to ngoten. Apa jenenge? Apa? Tak tendang ora mencelat tigamu. Aja diundang Antasena. Babu arep ngopo kowe? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu sing olehna prapting lalis. Mbuh sapa mau jenengmu gurung kenalan.